warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Farhan Priyanto, kula saking jurusan TKJ kelas 11. Sekolah kula wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat kula wonten ing Dukuh Sempor, Desa Pesani, Kecamatan Laksono, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihan kula ing jurusan kula saged damelaken kabel SIP kangge nyambungake internet. Wonten malih kekurangan kula ing jurusan iki, kula iki gampang lali kali materi sik bar diterangake. Kula niki gampang akrab kaliyan kanca-kanca anyar lan gampang srawung. Ancaman sik bisa teka wonten ing diri kula yaiku kurang percaya diri. Keterampilan kula saged bal-balan nggunakake komputer kalih negosiasi. Cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.